Cik. Elon-elon ya blok. Ayo. Ngetan beling ulun. Apa setia muka lakon. Kawitane maca bismillah. Ayo ya yo. Ongkasane alhamdulillah. Iku ucape wong ahli ibadah. Lah terus Besok nak mati ben kusnul khotimah. amin. Kalem-kalem lah. Aku kok ya rada grogi ya. Grogi dengan Kowe ra tau ning kok Kalipang. Iki lho mari ayune ra ukur ngeti aku terus. Tak presidenan aku. Iya. Indonesia iki wis merdeka Biyen mula. awit taun 45 Presidene Bapak Insinyur Soekarno uripe wong cilik yo ngrasakno mulya. Nomor loro Terus apa? Bapak Soeharto Roh wae ta iki. sembako murah uga polok wijo pembangunan saben taun mesti ana presiden lengser utange sak gunung Murya. Nomor telu Ayo aja lali. Bapak Habibie Ayo ya. priyayine cilik ahli teknologi timur merdeka Indonesia merasa rugi presiden lengser amarga didemonstrasi. Ora mbok pilih. Nomor papat Sapa blok? Simbah Gus Dur karepe pemerintah kon tumindak jujur cilik gede isine padha ngutur bareng alase entek petugas do nyelamur diteruske Sapa? Ibu Megawati sing dijuluki Presiden Reformasi jabat 3 tahun utang iso dikurangi barang nyalon ra dadi ketunku setengah mati. Ora mbok coblos. Diteruske Bapak SBY berantas korupsi sing diutamake saben taun masyarakat nampa BLT nanging sing sirahe ngelu Sapa? sing dadi RT diteruske Bapak Jokowi Lasno. dipilih rakyat kanthi senenge ati sing dadi pejabat aja kokean korupsi angger korupsi tak dongakno cepet mati diteruske Iki. Bapak Prabowo wonge lemu Iya. bodine gemoy muga-muga iso mimpin negara mangan gratis Iya. jebul sing diutamakno
winginane Bu Piye neh? ana BLT Metu neh saiki. iku Metu, sing Bu. ngadumi petugas panitiane Lho nek iku ya mesti sing ngedumi Piye? petugas panitiane piye? dadah sing didumi malah dulur-dulur Oh. Cangkem kok rusak. iku ning nggonku kok Saiki ku wis ora usum ya yu ya. Saiki ku diteliti endi sing wayah entuk dikeki sing ora entuk ora dikeki. ora percaya ning nggonku sing didumi dulur-dulure Saya tak takok. ya jatah kok Ibu mriki nggih ngoten. Nek ngono ya wong gonem ketularan wong kene. Cangkemmu kok. Alhamdulillah iki tok kalipang maneh. Dua Nuwun kali. sewu, tasih eling kula napa mboten yo? Lali. gayane niku Aku mau krungu rasan-rasane guri ngene kok. piye Krida carita sing tak eling-eling dagelane sing lemu sing ganteng iki lho. Oke aku. mosok sampean lali lah Bu Eh. bocah yo mbarike ngene lho Bu bocah mbarike ngene mosok sampean supe mbok sawang kok ngisor wae ketok nak cangkem bloko Apa? Napa Mbah ya Allah? Ya aku sing disangoni. Ora kowe minggir. Pamelek. Nggih matur sembah nuwun. Indik-indik. Indik-indik ku sing piye? Aku ngerti aku gak ero lagu indik-indik, Mak. Aku ngerti ku aku nek mlaku ngene. Indik-indik. ana kok indik-indik ya Biar kowe saiki. ora Sobek yo. piye Delalah jalukane Mbah Angil. Aku urung ngapal jaluke lagu ke indik-indik. weh. Tak balekno, Mbah. Boten. Tayub piye? Oh, tayub indik-indik mangke di Iya, atas kok. ibu sinden. Ya wis ah. Nek ngono Gampang. Bismillahirrahmanirrahim mergo Piye? tak balekno ra gelem. Heeh. Laris. Maksudnya tak laris-laris kene kok. Hah? Biasane nek wis pol kene iki engko manak lho tak lebokne. Wis ilang. Weteng rek koyo celengan. Ngarani wong rek kaya celengan, bodiku lho nek mbok delok langsing. Kaya bintang film. Alah bintang film malah bodimu Dik kaya kayu jati. Nah cara kayu jati ya payu larang ora ana bongkot pucuke. Lah nek bodiku Bodimu lho wong kok sembung bedar kok. Wis udeleme wis mecongol. kene berarti mbak iki mlongo terus kan ngeti udelku ndak? Ora. Iki Kedek mau ku aku metu nganu kok, ora kedek blas kok. kan aku dandan ning sisih omahe ya. Mau kancane pirang-pirang tuh nganggo seragam ngene iku terus foto tak lirik iku jenenge ada ana tulisane macan ternak. Aku ya ngerti artine mama cantik antar anak. Ya. Maksudnya ngono. Nah iku ana tulisane macan ternak. Oh iya. Mama cantik antar anak. Kowe nek nganu aku ternak sisan ndak? Nak cara kowe nernak kowe iku untunge ning ndi? Wong bodimu wae kaya tuyul. Apa? Tuyul. Marani lha jare mosok bodiku kaya tuyul? Nek orang percaya, Bu. Oka ya Mbak ya. iya. Kaya tuyul. Hmm. Ya Allah. Wis ah. Masa tuyul samene gedene? Lah sepira? Kowe ning omah ndek TV ta ora lah yo? Hubung- Ngarani wong rek kaya tuyul. Hubungane apa kowe karo TV? Loh, nek ndinggo ning TV-TV nek sistem ning Indosiar ning Eh, TVI, iya. ora ana dek tuyul gedene sakmene. Lah sing bener. Gedene cilik kendi. Heeh. Kendi ngene iki lho. Heeh. Lakune? Lakune biasa ngene. Tulung. Loh, sapa muni persis mau? Lah ngono narek darani tuyul kok lara atiyem. Wis, awake dhewe iki 2 kali ning kene. 2 kali ning kene. Tak dongakno. Oleh ndongano. Lunga ning Jepang numpak pesawat. Maksude, Muga-muga dulur Kalipang uripe padha sehat. wih edan lunga Jepang numpak pesawat. Lah iya, Dik. Pesawat apa iku? Pesawat telepon. Oh, ono pesawat tempur. Pesawat tempur. Pesawat terbang. Pesawat terbang. Nah, ning Jepang mampir ning Mekah. Muga-muga dulur Kalipang uripe barokah. Gendhi kowe. Wis, gendhi kowe ndongakno. Lho kowe tau ning Jepang yo?
Hah? Tahu. Oh, tahu. Kowe bar ke Jepang ya? Aku mau lunga Jepang. Lungan ning ndi? Lungaku ning ndi ya? Ayo, jajal dongakno. Oh, ning Jepang itu udah aduh. Aduh, Oh, numpak pesawat. numpak pesawat. Heeh. Lah kowe mangkat trene numpak truk panggung. Ngono ku gak iso olah-olah aku nggo mobil ngono go. Mobil apa? Bayaran 120 mobil tak utang sik. Ayo Iya. didongakno. Lunga. Lungane ndi, Bro? Lunga ning ndi aku iki? Are nane Jepang kaduan jajal aku ape lunga ning ndi? Sik tak takok macan ternak. Dik, Ya. ndi aku? Iki lho cara aku diarani Mbak Tuyul iki aku gak aku ikhlas. Nek ndarani kok aku moh aku. Sebabe apa? Bedane apa kowe nak diarani iki dek ikhlas? Loh, nek iki ikhlas kan isih enom. Heeh. Nek dene gelem ngarani aku Tuyul jawabku penak. Piye? Aku rumah tangga dhek nek kepengin sugih, Heeh. ora usah mbok pakani sego iwak pitik. Iya. Cukup mbok mie engko bar colno golek dhuwit aku nek. Nek ngene kan masuk ya. Ah. Oleh kumi tertenanan. Piye? Kebuk, Bu, kebuk, Mbak. Kebuk rumah sam barang ramemper piye. Kebuk. Ayo. Lunga. Sawah piye lah yu? Wong Kalipang kok. Kalipang kok. Lunga Semarang. Ape lha apa kowe? Iya ya. Lah apa terusan aku? Wong ketoprake ora tok kono ya. Heeh. Ayo. Ayo jajal, dongakno. Iya iya. Nah, lungane Semarang. Lungane Semarang. Nah. Entuk. Entuk. Ya ya. Aku enek Jepang tok kok. Lunga Semarang. Aja nganti peteng-peteng. Masuk Kan iki. surup ya lah. Iya. Muga-muga masyarakat Kalipang Kalipang. tak dongakno padha meteng bareng. Ndongakno nek meteng bareng. Iki lho sakake. Piye? Aku lho nyawang wong kene ora ana sing gendong anak cilik, wong kene iki ndak dobar kabeh-kabeh piye? Soale apa sing nonton prawan-prawan kabeh iki. Iya, jan wis rontok sepo ya, Pak ya. Watake wong kene mengikuti anjuran iku ya Pemerintah. Program kabeh ya kuwi sing diarani keluarga bercelana. Berencana. Lah ya direncana kaya apa nek ora katokan ya meteng terus ya, Rot. Nggih, Bu, nggih. Iya. Mas Sam kok iso ngono. Mulane cukup 2 anak cukup. Cukup. Nyatane bocah cilik biasane ketoprak kiwa tengen cah cilik ya akeh dene ndur panggung. Kebet. Lho iki kok gasik ngono. Sing delok ketoprak iso jilbaban kabeh. Ngene iku malah sing bae malah njaluk intik-intik lagu intik-intik. Apa, Nduk? Jaluk apa? Heeh. Mau nyumbang lagu? Lagu apa, sayang? Oke. Lagu apa? Siap. Apa nyumbang lagu kalah weton? Kalah weton. Oh, Enggak cah cilik, apa-apa. Sayang. Mangke bakdo kalah weton diparingi intik-intik nggih. Siap. Bocah cilik sing kok tak takokane. Heeh. Rene, Nduk. Aku kok gumun. Ketoke macem lah dadi anake ceblong lemu kok. Ya macem ah. Ciklo. Kita gawane mik. Nanti mau sing ape nyumbang lagu kalah weton. Endi mau? Rene, sayang. Akeh mik. Macem karo dadi anake ceblong ya. Sik, jenengem sapa? Sapa? Bocah wedok jenenge Dek iso singa. Kok singo lho. Iki lho. Jajal takoni padi-padi miknya dipakai. Desti. Lah ngono cetok. Muni singa. Sik ah. Ki anake sapa iku sing ndi? Sego HP ku lho. Sing nggo HP iku. Iki mau di 20.000 ape munggo apa? Nyalo. Moh aku. Kok mau Iku sosis wae ya. Ngucah cilik gayane ape nyumbang lagu kok. Iki nek dadi anakku macem ya yo. macem Ora mentolo aku di 20.000. ketoke serasi yo. Ibum sing dibum. Ika, anu nek ngono kon imbu-imbukmu kok 50 ngono lho. 20 mbok balekno, mbok kon nyusui 50. Iya lek batin 20 ora mentolo nek mlambane ngimbo. Ape nyumbang lagu kalah weton. Engko bar kalah weton dikeki tayub intik-intik. Unduk-unduk. Saisone ya Mbak, aku lali ya. Intik-intik. Oke. Saiki, Dik, nyanyine saiki nggih. Tahun ngarep. Tahun Wis ngarep. sik lek gak sida lek, gak sida. Ya wis ah, Ya, wis sik. boleh. Dari apa tahun ngarep kok. Sida saiki tak tahun ngarep. Saiki Ya. lah. Iki tahun ngarep kowe. Ayo. Bersama Desti. Wah, sik lek. Lah streaming apa Mas iki, Mas? Wah, lepe opo? Ora dikek motor.
Suaramu kepenak. Dalamnya putih cahayu. Gajah. Gajah. Gajah kulon. Engko bar iki ning gajah ya.
Ana apa ngono? Iki mampir ning omahe Esti. Mampir. Masa Gak cakene rumah saku cakene mau. Terima kasih. Kelas pinten Cahayu? Kelas 5. Kelas Kelas 6. 6. Kelas 6. Muga-muga sukses nggih. Apa sing dijale terkabul nggih. Matur sembah nuwun Dek Salim. Tak kira cakene. Salim sih Mas Gatot. Heeh. Ayo pamundutane mbae wae. Bu Sinden indik-indik Bu. Indik-indik karo unduk-unduk. Aku gum. Nggih. Mugi rena ing penggale. Nggih. Yuk. Indik-indik gak tayo Pak nggih ya. Nggih, indik-indik ya Pak. Ora tau metu Pak. Aku iki lagi aku ngerti ku gak indik-indik. Ya aku nek pas mlaku unduk-unduk ngono. Nggih, mun diaturi. Tayub nggih. Oh, tayub. Sing penting kayu. Nggih. Nggih, Mbak. Lah nggih sampean tayub indik-indik apa? Iya. Oh nggih. Oh nggih, mugi rena ing penggale. Ya liyane ngono lho, Mbak. Bapak akile ngono lho. Heeh. Kanthi ungkule gending indik-indik. Unduk mangke dalu dilajengaken malih nggih Mbah soalé niki pamundutan awake dhewe jam metu nganti sak rampunge. Ngapunten nggih Mbah nggih. Nggih, sing penting ana indik-indik ya. Aku marai mbok slot tuwa ora slot pinter tambah goblok aku marai ya Mbah.